Lestari TV Kabudayaan. Mabur-mabur. Wani kok kowe. Ora iki menggo jontrot swara. Ngoten. Pun apa sinan? Napa sampean mentala nyumur pinyok kula kalih Petruk kalih Gareng diajar Kurawa. Wah. Pun mampikir, ampun wae. Sampean nun sewu kula tak takon karo sampean. Takon apa? Sampean lahir biyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang tahun? 15 tahun. Nanti ning alas Tribrosoro. Tak kandhani Mas. 15 tahun kula niku nunggu sampean ning alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Nek kula ana masalah nglabui sampeyan, nglabui bentara niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wow, kaya. Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep apa-apa dadak telepon. Ana acara ora? Wah. Yo, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Yo. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madhep pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Kula ora mulih 3 sasi. Pegangan meneh. Tak ale belani kaya ngono